Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayat niki niku ayat paling spesial kangge sejarah Islam, napa? اليوم أكملت لكم دينكم. Terus mungkin terus kula nu ngaji niku, ulama sing paling kula nut dalam kefiah ngaji tarbiyah niku Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri niku termasuk مذاهب الخمسة, cuma mboten mudawan kitab. Sing nadwin kathah nggih Imam Ghazali. Jadi piyambake nak milih waktu niku, misalnya ngaji sedurunge dhuhur. Engko nglangkahi dhuhur bar dhuhur. Engko ape asar ya ape asar, engko asar nglangkahi asar. Mergo jarene pas ke ngaji ngenteni dhuhur, dadi ngenteni barang apik, terus setane bingung perkara. Itu masyhur kata Sufyan Tsauri, dia punya riwayat hadis, orang Islam itu bisa menaklukkan setan karena بين فريضة قد قضاها وبين فريضة انتظرها. Sehingga kita ini selalu baik. Kalau balen malih, dia adalah orang termasuk periwayat bahwa Nabi itu nak ngomentari dua sholat fardu itu, misalnya kayak tadi sholat subuh kan, بين فريضة قد قضاها, berarti kayak ngelakoni sholat subuh. Setelah subuh kita hidup itu menunggu sholat duhur, sehingga setan ini bingung perkara ini, bar ngelakoni sholat subuh ditakoki, "Ya apa jam 09.00 santai-santai?" "Iki lho ngenteni duhur." Jam 10 ngenteni duhur. Kaku hati setan. Ternyata orientasinya orang Islam itu بين فريضة قد قضاها وبين فريضة انتظرها. Jadi fardu sing wis dilakoni mbek fardu sing di enteni. Mulane ke sholat sunat terus, ambek kula ora sholat sunat dhuwur kula ganjaran. Perkara ini sampean sholat sunat iku apa ya, kaya napa ngene, niate ku kadang elek, kadang eling ra duwe dhuwit terus duha. Jadi eling ra duwe dhuwit sik, terus duha jadi korban, digo alat mancing, digo alat apa? Eling BPKB wae bayar, ingat duha. Elingnya dhisik ndi? BPKB sik, terus duha jadi korban. Kelakuan. Ya, tapi Pangeran apian ngono ku ya ora apa-apa. Kita tak warai carane naklukno setan ya. Cobalah Anda berpikir begitu, bahwa kita kita ya, sebagai muslim itu kita selalu بين فريضة قد قضيناها, misalnya kalau kita قد قضيناها وبين فريضة napa ننتظرها. Jadi sehingga setan nggak punya waktu. Itu hikmahnya sholat dikasih waktu. Mergo kowe mangan sarapan kok jam 09.00, sing rokok ya rokokan, sing lamun-lamun. Terus setan itu kowe ngono terus ning atimu, pokoke ngenteni duhur. Sehingga setan wis kaku hati tenan. Padahal niat wis dihitung. Jadi akhirnya kowe sholat terus subuh, sholat terus nganti duhur. Mergo aktivitas yang ngenteni duhur. Engko bar duhur yang ngenteni masuk. Lagi rotok kowe. Lah iya. Mulane rai kula rai wong sholat terus, najan jarang sholat. Mergo orientasine ngenteni napa? Sholat. Mulane agama iki dianggap sempurna. Dadi kok cukup darani بين العصر والمغرب ora ana salat sunat mergo makruh, makruh agak masalah. Mergo mau bar asar kowe ngenteni tekane maghrib, bar maghrib ngenteni tekane isya. Jika kowe ngenteni wong kok ngopi-ngopi lho ngenteni tamu, ya padha ngopi-ngopi ngenteni dhuhur, ngenteni wong. Suwene nak ngenteni pinter. Oh, itu malah jos nganti mati apa? Ra pinter-pinter. Ini malah gajaran tok. Mergo ora kelaksanan terus dadi. Ya apa kok ngaji ngenteni apa? Oh, iku malah gajarane gede. Mergo tambah akhir no. Tambah akhir. Ini kayak pulsa tanpa batas ya. Mulane kaji terlambat itu sanggep ono hikmah. Mulane kaji ngenteni 15 tahun. Wah, malah ganjarane wah iki ngenteni. Ane kula mengke syukuran, pokoke niati niki nyukuri ayat apa? اليوم أكملت لكم دينكم. Agama iki dianggap sempurna. Jadi mestinya kita ini wis gak di masalah karena tadi apa? Mulane sampai Sayyidina Umar ngendikan أفضل العبادة انتظار الفرج. أفضل العبادة انتظار الفرج. Apik-apik ibadah iku arep-arep ana solusi, arep-arep seneng. Seneng iku ibadah, arep-arep tok gitu. Ibadah. Kok kena arep-arep seneng, setidaknya kan nganggep Pangeran Rahman Rahim. Kayak diutang wis bayangno iso nyaur. Misale ra bojo mulai ini bayangno kapan-kapan balik. Misale ra balik Allah, sementing arep-arep apa? Arep-arep napa? Balik. Pokoke diarep-arep wae ora usah. Ora usah tenanan, tepak-tepakan apa. Jadi pokoknya iya wis ora apa-apa ora ditakdir apa. Ditakdir gak balik mau takdir. Pokoknya انتظار الفرج ngenteni apa? Ngenteni seneng. Pun kula terusno, mungkin kula wacana sing fikih iki. Maitah iku maknane iku أكلها. والدم لحم الخنزير maknane apa, dagingnya celeng, maknane bagian sangka napa? Celeng. Nggih, bagian sangka napa? Celeng. وما lan perkara أهل kang den sembelih apa ما لغير الله krana peruntukan nyebut liyane Allah. به jadi لغير الله maknane ngeten lho, iki sing digo dalil tiyang-tiyang Wahabi, wong manakiban pitik haram. Wong manakiban iku alasane وما أهل لغير الله, awale disembelih iku ape ra dikekno Pangeran. Ya mosok ono wong nyembelih pitike dikekno Pangeran, kan ya ora ono. Kasus-kasus. Jadi namanya ini ngeten, وما lan perkara أهل kang den sembelih apa ما لغير الله kelawan nyebut liyane apa. Muga napa manane وما أهل, وما lan perkara أهل kang den sembelih apa ما لغير الله krana liyane Allah. Berarti napa? Kewan-kewan sing disembelih go manakiban tinggi tahlilan haram kabeh mergo وما أهل. Ya kasus. Mulane Imam Suyuti nakwil بأن ذبح على اسم غيره, pas nyembelih memang nyebut ora bismillah, tapi nyebut ismu liyane Allah. Ora kok maknane iku nyembelih demi liyane Allah. Lah, mak kabeh wong nyembelih ya demi liyane Allah. Masa Pangeran mbok sugoi? Wong aneh-aneh. Goblok kok diorganisasi. وأن تستقسموا lan yen to gawe sumpah sira kabeh. تطلبوا tegese golek sira kabeh القسمة atau golek bagian, mana golek sumpah teng mriki mana golek bagian. تطلبوا tegese golek sira kabeh القسمة ing bagian atau القسم sami. Nak قسم bagian sing tertentu, nak قسم niku apa, kemampuan membedakan. Dan bahasa Arab misalnya قسم berapa itu kelas berapa. Kalau قسم itu cara bagi. Misalnya kita bojo telu niku gilir itu jenenge apa? قسم. والحكم lan golek keputusan. Oleh gawe keputusan بالأزلام kelawan azlam. جمع زلم فتح الزاء وضمها مع فتح اللام. Manane قدح tegese wadah. Pokoke walhasil wong Arab dhisik iku yo wau ya, nape lunga penting atau di keputusan proyek penting gawe kertas-kertas dhewe ditulisi أمرني ربي نهاني napa ربي, kertas iki Allah ngutus iki, Allah nglarangi, dikocok-kocok dhewe. Kok nak metu أمرني ربي dianggap Pangeran ngongkon ya, nak نهاني ربي dianggap Pangeran. Nah, ditulis-tulis dhewe, dikocok dagelan kan. Kaya kowe lho kan, wong kejawen kan ya ono, ape lunga paling penting pas ngarepe bluluk ceblok. Wah, elek iki, balik. Mati rezeki. Kalau yo isih di kanca ngono, padahal yo rada kiai. Ape lunga ora sida perkara. Kulo pas teko niku iku bluluk ceblok. Ya malah aneh nak bluluk nempel terus. Berarti alamat elek. Iya, jenenge bluluk maslahate yo. Ceblok. Wong ndekne wis ora produktif, aneh-aneh. Oh, kiai sarap kok iki. Tapi kadang lho, تطير wis kunane kuno. Terus zaman Nabi Adam ngantos Nabi Muhammad, problemnya ngadepi umat ya napa? تطير mana dibahas Quran berkali-kali. Apa إنا تطيرنا napa بكم. Mulai riyen طائركم semua معكم macam-macam طائر تطير مطايرة niku karena manusia itu punya sisi yang namanya khayal kan. Mergo nggih wong iku mesti bareng ro wong jubahan terus iku sawangane pantes no dadi wong sing X, sing keramat. Sing anut yang sing profesor, sing dosen, macam-macam. Lah, multi level agak rasional. Sing anut ya akeh kiai. Wis ngono iku piye? Mergo manusa di sisi napa? Khayal. Khayal. Ya itu manusia, sak pinter-pintere wong di sisi khayal. Nah, cuma khayali zaman dulu melibatkan berhala. Nah, saat ini kan melibatkan tomak. Duit barang. Duit barang, jadi berhalane duit saat ini. Makanya Nabi dawuh ngoten, zaman akhir تعس عبد الدينار وعبد الدرهم. Sebenarnya ora kawulane Lata, Uzza, tapi kawulane napa? Dirham dan apa? Dinar. Terus jadi gambare Palu Arit niku apa sing duit niku. Kan jare ono sing darani gambare apa? BI yo, kok nasionalis sing logo BI. Nah, seperti itu kita akan repot ya. Makanya nopo? Ngendikane Nabi niku الطيرة nih, طيرة niku في الخيل والمرأة. Umpama iya iku في الخيل والمرأة. Jadi wong Arab ketika wis Islam lah, iku yo ngoten kan. Misale golek bojo nak ngene ngrejekeni, sing ngene ngrejekeni, yo macam-macam di definisi dhewe-dhewe. Makanya kan terus ono definisi sing sampean rasa tersinggung ya. Sing jelas sing bahaya ku keriting jadi. Imam Syafi'i itu. Gak ada cerita, ora usah imani, kamu cerita. Lho, ora kaya katoke ngombak, ora kriting. Ngombak ambek kriting ku beda. Jadi Imam Syafi'i sause alim alama. Sause alim alama niku ngaji kitab Firasat. Kitab Firasat. Tapi ono syaratnya lho, kombinasinya mbek ndi ora apa? Jadi ambek ndi pesek terus mripate sitok. Nah, ketok angel lah golek sing Bedil-bedil. Iya, karena kombinasi mang syaratnya degil kudu keriting, ngendek, mripate sitok, pesek, juling, pokoknya ngono, pokoknya tarife. Sengguni, Bu. Wah, ya, suka gambaran sengkuni ngene ya. Pokoknya singkat cerita, Imam Syafi'i itu kan dia ngaji di Imam Malik di Medina. Sausé alim kan pindah teng Irak, ngaji teng Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Sahibu Abi Hanifah. Badhe niku ngaji teng Yaman. Nah, pas ngaji teng Yaman itu diajari ngoten niku kepataan dek ape mulai ketemu wong seperti itu, apikane ra karuan. Wah, apikan. Dek ini ape adus ora oleh adus kecuali ngenteni digodhogno banyu. Mergo pas iku musim apa? Dingin. Anake ning kamar ngarep diusir mergo ben dinggoni Imam Syafi'i. Imam Syafi'i daran, wah, kitab iki bodoh. Nyatane wong sing wau ndik ya ndik sing mau sing macem-macem. Ternyata wong apikan. Kitabnya meh diobong mergo dianggap kitab bodoh. Bareng nginep 7 dino ngene-ngene, dekne pamit. Imam Syafi'i pamit. Jebule kon bayar. Uang mandi dihitung. Kamar sing aku tak rewangi ngusir anakku kok mbok kon gratis. Barang totalan sak dhuwure harga rata-rata. Imam Syafi'i, ya wis, kitabku tak gawa meneh perkara. Jadi Imam Syafi'i ini wong lucu, jadi tahu kebodohan bareng. Tapi kula nu seneng Imam Syafi'i. Kula seneng kotoke. Jadi ulama itu kudu kotok. Kadang ya iso jawab dia nak bantah-bantahan mbek Ashab Malik. Ya bolak-balik iso jawab, tapi metu kotoke napa? Kula wingi pas mulang lare Sarang kula terangaken. Imam Syafi'i iku kula gadah kitab. Mani itu, mani ya mani, mani itu. Mani itu kan cara Imam Syafi'i suci. Suci tenan, orang wis pokoke suci. Sehingga ya suci, dibantah deh. Tapi mani itu metune kan kok makhrajul baul. Makhrajul kok iku saudarane suci kok. Jare Imam Syafi'i kan nak sarung kena mani cukup ditafrik, dikeroki utawa piye, iki kowe ora krana najis, krana kowe mungkin jijik atau gak nyaman. Tapi ke salat ra apa-apa. Dibantah. Laukana fi nafsihi tahiron. Kulo cek apal sing bantah. Laukana fi nafsihi tahiron, lakana fi makhrajihi ma yunajjisu wa huwa al-baul. Umpama iku tahir tenan, iku kan lakana fi makhrajihi ma yunajjisu. Pas ketika keluar itu kan pasti kena najis karena makhrajul baul. Wa anta taqulu, jare sing bantah ya pinter, wa anta taqulu lau shallaina, ketika kita sholat dan memegang telur, nggih, wa hamalna al bayda, bayda telur, dan belum kita basuh. Itu kan hukumnya gak sah dari Imam Syafi'i. Imam Syafi'i pertama dites. Saiki ana wong salat nyekel dok sing lagi apa? Tuh. Jadi Imam Syafi'i salate gak sah mergo mutanajis. Kan lewat ning makhrajur raus gitu. Kalau paham? Kok ibu pinter, ibu pinter. Lah, lucune Imam Syafi'i muni iya rasa perkarane apa? Nggawa najis, nggawa mutanajis. Cara zahir kan terdesak Imam Syafi'i. Dan Imam Syafi'i ku jawabnya lucu, aku seneng kotok ya. Aslu qaulina, asal usulnya aku muni suci ku perkara ning hadis, ora perkara akal-akalan ngono. Jadi metu kotoke dene, waduh. Dan aku ya pas maca iku iki kalah iki paling. Jadi dene ku ora iso tetep apa? Suci. Suci wong aslu qaulina iku perkara riwayat, ora perkara akal-akalan kias ngono. Terus dene muni, ya mau terus akhbarona Malik terus ngene nganti tok Sayyidah Aisyah kana tufariku manian apa Rasulillah mau sekedar tafrik napa di dikerok. Terus fasalla fihi, terus Nabi salat nganggo klambi iku. Wis. Dibantah meneh. Jangan-jangan seperti ini, jangan-jangan itu khusus atau apalah, pokoknya bisa dibantah meneh. Terus bantah Imam Syafi'i ini yang saya paling saya senang dari Imam Syafi'i. Kowe iku nek dadi mukmin, kudu ngakoni keajaiban sing diciptakno Pangeran. Piye-piye Pangeranku mampu nggawe barang suci sama barang najis. Ya, ini maksudnya kowe nek kadung dadi wong mukmin sing waras. Terus tapi masalahnya jangan ketara nek dia orang Quran, dia emang terkenalannya Quran, hafal Quran mulai alit. Mulai alit hafal Quran nganti ora kowe hafal gede opo. Lali aja. Lali kena BPKB. Kena kreditan ya apa? Tuntas ya. Terus Imam Syafi'i maca iku. Wa min ayati qudratillah iku gawe labanan kholisan saikon. Padahal min baini farsin wa dam. Terus cerita. Kowe iku nek dadi wong mukmin mesti ngakoni kudrahe Allah Taala. Saiki Allah iso gawe barang suci padahal yakhruju min baini farsin wa dam. Terus dia maca ayat wa inna lakum fil an'ami la ibra nusqikum mimma fi butunihi min baini farsin wa damil labanan kholisan saikon. Ngamuk Imam Syafi'i. Menang akhirnya sing bang. Tapi dia nanti terdesak cara hukum kias ini habis dia. Ngamuk. Tapi Allah tetep iso. Tapi Mas Syafi'i KPS tunggal. Dia niku nak wis ngadepi sahabat niku taslim. Jadi Mas Syafi'i nanti dibantah juga sama ashabnya. Akhirnya dia cerita, termasuk dalam kudrohnya Allah adalah kemampuan mengeluarkan barang suci dari barang najis min baini farsin wa damil. Jane no labanan kholisan. Ini kan jarak raus najis, dam najis. Tapi Allah nyatane iso ngetokno labanan kholisan sa'ighal lisyaribin. Terima Syafi'i, tapi bagusnya itu dia kata beliau, saya berfikih sesuai yang saya mampu dan saya akan mengkiaskan sesuatu yang harus saya kiaskan. Tapi in kana ahadun min ashabi Rasulullah tidak seperti ini, kamu boleh ikut sahabat itu. Meskipun saya mengatakan fi'luhu atau fi'lu ba'di sahabi tadi tidak hujjah, kata beliau tidak apa? Hujjah. Misalnya begini, beliau mengatakan kalau sholat itu harus niat, kalau niat itu harus ta'yinul fardiyah, ta'yinus sunniyah, kalau sunat yang ngomong sunat, kalau fardu. Juga ta'yinul rokaat, kalau kamu sholat duhur itu berapa rokaat? Kalau empat ya empat, ya kan ada kemungkinan qosor, bocah ngaji ora tenanan. Misalnya kowe kadung niat papat kok qosor kan nggak boleh, atau niat qosor jebul itmam karena nanti tidak sesuai. Ya. Sholat sunat juga gitu, misalnya sholat sholat malam ya kamu harus pastikan taktek masna masna dipotong per dua rakaat apa terus gloyor sholat apa tanpa apa tasyahud awal ya. Dibantah sama Imam Syafi'i tapi apik ngoten. Terus dia cerita, kecuali yang melakukan itu ba'du ashabi Rasulillah, aku taslim. Termasuk dia cerita Abu Dzar itu nak sholat itu suwi. Wis sepuh sholat itu suwi. Suwi digojlok mbek tabiin. Ya Aba Dzar den tadri kam sholat. Jenengan ngertos mau pinten rakaat pinten sholat jenengan. Itu sholat itu suwi, Gus. Wis ngono 8 10 seraler wong sepuh wis sholat. Takoki, tadri kam sholat. La adri. Aku yo ora roh ya. Lah terus niate sebut jawe tapi walakin wa yadri. Aku ora roh tapi Allah pirsa, sing penting iku Pangeran. Wong sing biji iku Pangeran. Sing nentokno ganjaran ora ya Pangeran. Penting iki jurine roh. Wah, krono. Jadi makanya Abu Dzar ketika ditanya, makanya ini kan beda ya. Sahabat dengan tabiin itu sudah beda. Sahabat itu lebih lugu karena dia saking parke Pangerannya. Ya lugu sekali. Itu tadi. La adri. Tapi walakin Allah yadri. Makanya kata Imam Syafi'i apa? Qaulu sahabi laisa bihujjatin. Pendapat sahabat itu tidak mesti harus jadi hujjah. Karena kalau kamu mengikuti satu dua sahabat, kadang mu'dhamu ashabi Rasulillah atau jumhur ashabi Rasulillah tidak seperti itu. Makanya masyhur. Imam Ghazali ya sopan-sopan wong. Ketika ngomentari Abu Dzar dengan cara kefiah yang nggak lazim, terus dia dianggap, tapi kamu berani Abu Dzar, Abu Dzar begini-begini. Jadi Imam Ghazali, wa Abu Bakrin afdalu minhu ittifaqan. Nyatanya kelakuannya raka Abu Dzar. Karena Abu Dzar itu masyhur, dia anti pemerintahan, dia khusyuk, dia ngelawan pemerintah, masyhur ya. Dia orang yang apa ya, yang keras sekali. Itu kan jadi apa? Jadi perdebatan apa boleh kita ngikuti sahabat yang seperti Abu Dzar. Dia kata Imam Ghazali ya, pokoknya kalau sahabi laisa bi hujjatin, kalau sahabi itu tidak harus jadi hujjah karena itu kadang ba'dun hanya apa? Sebagian yang lain kan enggak. Ya taruh saja lah misalnya kita. Dalam kiroah ya, meskipun sanad kita sampai Abdullah bin Mas'ud, tapi dalam Muawwidzatain kan kita ada ngikuti beliau. Meskipun sanad kita sampai Abdullah bin Mas'ud. Bin Mas'ud. Karena beliau tetap baca والذكر والأنثى. Jadi kiroah syadzah. Apa? Sebenarnya والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى. Kalau kita kan وما خلق الذكر. Tapi Abdullah bin Mas'ud itu tidak mau, dia tetap muni والذكر والأنثى. والأنثى. Dia kalau baca ada والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. Dia bacanya أيمانهما. Makanya Imam Suyuti, wes anak sahabat tetep ono kramate, ben kok ora ono gunane apa. Akhirnya masyhur itu, qiraah syadzah itu tidak boleh dibaca, tapi boleh sebagai mufassirah للقراءة المشهورة. Coba kalau kita tidak punya qiraah syadzah, Nabi hanya ngendikan, Allah hanya ngendikan والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. Maka potonglah dua tangannya. أيد itu jamak يد. Berarti kalau ada maling dipotong karo-karone. Baru kayak qiraah syadzah Abdullah bin Mas'ud فاقطعوا أيمانهما harus Tengen. Tengen, tidak dua. Mulane kira usah kecangkeman, tetep asal sahabat itu ono barokah. Piye-piye zaman Nabi sugeng أنزل القرآن على سبعة أحرف. Tapi kan sinau ngono kan ngentekno wektu. Ora sida mikir BPKB. Kan cara kula wong alim apik ra diutang ya, yakin ra sida mulang. Wong alim spekulasi bisnis barang malah lara kan. Kula mboten kepikiran mergawe macam-macam. Maksudnya ya semua mergawe sing aman lah, sing mboten gaya aman ya pangeran iku mesti aman ya. Sampeyan ra pati kenal kan ya angel. Masya Allah. Aja. Paham ya, terus kula terus nabi. قدح utawa قدح بكسر القاف صغير tegese قدح maknane wadah atau قدح maknane wadah بكسر القاف wadah صغير kang cilik لا ريش له kang ora ana apa ريش niku napa bulune iku maujud mergo wadah riyen kan saking napa kulit nggih ولا نسل ya ora ana lancipan-lancipane iku maujud terus pokoke wadah sing normal iku. وكان lan ana apa أزلام iku سبعة iku ana 7 عند سادن الكعبة di ana ing napa penjagane Ka'bah. Ya عليها iku ing atase ikilah أزلام أعلام te ana pira-pira jeneng. وكانوا lan ana sapa أهل الجاهلية يحكمونها. Iku gawe keputusan sapa ahlul jahiliyah ها ing ikilah أزلام. فإن أمرتهم ائتمروا. Nak azlame iku ngongkon padahal ya digawe dhewe. Nak ngongkon هم ing wong napa? Kafir utawa kufar Quraisy utawa kufar Makkah ائتمروا ya padha nurut. Iktimar maknane nurut, maknane diarani muktamar, napa konferensi utawa nurut urusan bersama jenenge napa muktamar, keputusan bersama itu disebut muktamar. وإن نهتهم lamun nyegah apa azlam هم ing kufar Makkah انتهوا mongko padha nyegah leren. Sapa kufar Makkah. ذلكم فسق utawi kabeh iku فسق iku fasik أي خروج tegese keluar عن الطاعة saking taat. Mbon iki mulai badan kula ngaji niki setengah jam malih, bar iki bodoh tenan. Tapi nak gelem nganti subuh lho, ora usah salat. Ya makno. اليوم ing dalem iki dina يئس dadi putus asa. ونزل lan tumurun niki peringatan di kula jenengan itu teman gedeng fikih, ora cocok lah wis meneng. Mergo اليوم أكملت iku dibarengno mbek ayat fikih حرمت عليكم الميتة. Iku menunjukno nek fikih itu punya posisi yang luar biasa dalam apa? Islam. Kula wingi ngaos teng Bojonegoro niku sering matur ngoten. Kelemahannya ilmu tasawuf itu nggak jelas. Ya itu tadi, misalnya kita akan ngomong senyum itu sunnah. Ya senyum itu sunnah. Ya sudah, senyum itu sunnah. Misalnya kalau ketemu Gus Afif senyum, ketemu Waktu kan itu kan keadaan normal. Lah saiki senyum lonte. Siapa darani? Sunat. Senyum ku ibadah. Berarti wong paling ibadah itu lonte, mergo sering. Makanya kita butuh fikih, karena fikih ini yang memastikan hukum. Senyum itu piye? Delok-delok sik. Kayak supaya ngono. Syarat, syarat. Jelas ya, delok-delok sik. Nak senyumnya maslahat sunat. Nak senyumnya ngajak maksiat haram. Mergo ما يؤدي إلى الحرام haram. Makanya kita butuh fikih. Kalau nuruti tasawuf kita tadi senyum itu sunat. Ngekeki wong yo sunat. Lah saiki hidung belang ngekeki Lonte. Muni sunat pisan. Terus nutupi aibe wong mukmin iku sunat. Nek ana copet aja laporno, ono maling aja lapor. Suwe-suwe KPK ra nyekel wong. Mergo nutupi aibe wong mukmin iku sunat. Nah, fikih ndak bisa, fikih itu tegas. Makanya kita butuh fikih, ya. Meskipun hati kita tasawuf, tapi butuh fikih. Kayak kula darani sampean ngaji ini, tetep udah darani sunat, fikih kenapa? Fikih. Mbak jerone piye ra? Jadi fikih itu lebih tegas. Meskipun kita butuh tasawuf, tapi tasawuf tidak bisa menjawab misalnya senyum gitu. Namun hukum sunat keren. Nak sunat itu ibadah. Berarti wong paling sering ibadah itu ya wong ngono iku. Mergo sering senyum. Lagi musola sampean ngamuk perkara muridé maca fan jabasat fan khobasat. Ya wong. Kono lonte ra tau nyentak wong. Anane mok senyum. Berarti dia ibadah terus. Kiai ini. Kiai ini ora tau ibadah. Ya kasus kok ngono ora iso kan. Mulane nggak bisa, ilmu tasawuf itu harus masih dikawal ilmu nopo? Fikih. Karena fikih ini aturannya apa? Jelas. Jelas. Nak muni tajibu tajibu, muni tasihu ya tasihu. Meskipun ya tadi kita juga mengontrol ya, mengontrol ilmu apa? Fikih. Enggak, fikih pun kita kontrol bisa. Misalnya contoh gampang gini, saya kemarin ditamuni Habib dari Malang. Dia cerita, dia orang alim. Apa saya bisa mengkhilah dalam proses fikih yang tadrid, yang proses? Ya kita harus mengkhilah. Saya itu pernah Jumatan di Purwodadi, zaman saya masih sering nopo ngebis, kalau lalah pas 11:30 sampai Purwodadi, mandek. Niku sama masjid, Gus, iku hanya orang tak hitung mau 16. Ya Jumatan. Nah cara fikih kita, fikihnya Imam Syafi'i kan atammu haduron, mereka harus sholat duhur karena tidak sempurna berapa? Arba'ina rojulan. Rojulan sing akhroron balighin mustautin. Santri ra iso ngesalo Jumatan cara fikih napa? Syafi'i. Harus mustautin, bukan mukim apa? Tapi ketika saya komunikasikan sama imamnya, kalau santai, "Pak, kok mboten duhur mawon, mboten 16?" "Mboten purun, Pak. Mergo Jumat-Jumat kok duhur." Alasannya juga masuk akal. Jumat-Jumat di duhur. Nah, Jumat-Jumat yo. Wah, mata. Ini baru kayak bodoh mau gitu. Pede wae. Kayak bodoh. Baru kayak bodoh. Nah, kan seperti itu. Akhirnya kayak gitu. Nyatan Pak, pokoknya kapan-kapan harus yang tangklet, pokoknya sampai ngeten iki pokoknya ono kaule. Karena tadi Imam Syafi'i mengatakan 40 itu tidak ada hadisnya. Punya pikiran beliau 40 itu lam yakhlu min nabiyya apa min waliyan kada wa kada, mesti salah satunya lam yakhlu ahadun minhum, mesti ono sing wali macam-macam. Terus Imam Malik, Ahmad bin Hanbal pokoknya jamun. Jamun aja loro lah, pantes-pantes ya 12, 6 pokoknya apa? Napa? Jamun. Jamun itu kelompok napa? Abu Hanifah lah parah lagi, nggak wajib Jumatan ning desa. Kok agar gak kota besar nggak wajib. Nah, pertanyaannya begini, yang dalam konteks apa? Tadi apa? Jumatan itu. Lalu ketika kita mau tidak mau harus intikal mazhab. Dan cara Fathul Mu'in al-ami ulama lah dari awal orang awam itu dianggap saja tidak punya mazhab. Wis pokoke kono-kono wis. Melok ore, oke. Lho kula nu nate iki, kula dikonco. Riyen cah dalem sarang, cah dalem. Melarat, ya ora ganteng bocah melarat. Lah ya ora ganteng. Ini kode kula. Mimpin wong nek ora ganteng kangelan, Gus. Dia itu di pedalaman Kalimantan, dia ikut illegal logging atau apa, pokoknya zaman itu kan terus banyak lah. Itu ya gitu, pekerja-pekerja di situ tuh banyak pekerja kayu. Itu kalau Jumat dijak ndur nggak mau, maunya Jumatan, padahal nggak ada yang mustautin. Zaman itu ngono telepon, Gus, dia nyurati saya, "Gus, pokoknya iku tak turuti Jumatan, sampai nih tanggung jawab saya, yo." Karena kalau dulu itu memang belajar Mizan Kubro, belajar Madzhabul Arba'ah, kalau pun menduga perasaan kita itu tidak enak, mosok Jumat-Jumat. Coba itu di kapal-kapal pesiar, kapal-kapal yang itu kalau Jumatan ya Jumatan tuh nedek gitu. Padahal itu musafir semua. Nggih, mboten mustafir. Oh, ya ora mustafir, ora mustafir. Kadang mau buron barang macam-macam. Karena pikirannya mau Jumat-Jumat kok. Duhur. Aneh wae apa? Aku nak takoki, lha ke jawab cara fikih ta cara rasa? Nak cara fikih ya rasa. Tapi nak cara rasa wis sak kita harus Jumatan kok gak sah. Makanya kita ini butuh, makanya saya seneng ya kayak kita mau tidak mau harus belajar fikih. Ya tadi kita ngikuti talfek yang didefinisikan kitab Mu'in tadi. Talfek itu yang masalah hanya kalau fi qadiyatin apa wahidah. Bahkan wudu dengan sholat aja dianggap qadiyatain ini apa? Wudu dan sholat itu dianggap itu di Mu'in yang di belakang-belakang. Wudu dan sholat dianggap. Qadhiyataini, karena nanti Imam Syafi'i hanya ngomentari wudhu saja, Abu Hanifah ngomentari wudhu saja, nanti sholatnya itu beda. Tapi kalau sholat faqot, ini dianggap satu Qadhiyah. Qadhiyah. Jadi misalnya Fatihah sampean gaya Hanafi, terus tumakninah gaya Syafi'i, terus aurat gaya Hambali. Imam Ahmad tuh ya lucu, sekhusyuk itu namanya ngangkat aurat tuh paling longgar. Jadi kadang barang masuk akal itu kadang ora bener. Lu pikiran Ahmad Hambal tuh ngene, pokoknya nak wong iku apike ya kelambenan iku mulai surah mbek rukbah. Tapi masalahnya Nabi ngendikane aurat tuh ma baina surah wa rukbah. Jadi kalau aku mending ngene lho, cara takoki. Seluke ndi? Ya seluke ku antarane pandangan ambek lasem. Mosok pandangan ambek lasem seluke kabeh. Problemnya Nabi ketika ngendikan aurat itu muni ma baina surah. Tapi aja anut lho ya. Kok gak kewaliran sesat ya. Nah, ini kan cerita-cerita ilmiah, ora asal lebokno ati. Makanya dia longgar. Mulane kula nek ana wong wis kathokan cekak, terus sarungan, terus sarungnya dhuwure pupu iku ana kecos rokok. Terus pas tahiyat misalnya pupune ketok lewat cosan apa rokok. Rokok. Cara kula ana asal dekne cek kathokane. Ana kemungkinan sah karena tadi aurat seperti itu ada kemungkinan sah cara Ahmad. Menang aja sempakan. Nah, ini cerita ya. Jadi kalau nuruti akal, ma itu kan aurat itu apa? Ya antara surah dan rukbah. Nah, kalau Imam Syafi'i mesti bener ya karena aman dia. Pokoknya yang mbok tutupi ma baina surah ila rukbah mesti Mesti. aman. Cara ana wong takok alamat, seluke iku pundi? Es kono golek pandangan nganti lasem ketemu. Jadi bang repot. Timbang apa? Makanya ini ya, makanya masyhur itu di kalangan madzhab. Kowe nak nuruti madzhab aja nuruti akal tok. Kalau nuruti akal tok, ma baina surah ila rukbah atau ma baina surah wa rukbah itu pasti tidak semuanya. Nak nuruti akal. Tapi nyatanya lam yu'rof. Makanya ketika ulama-ulama, nyatanya tidak ada salah satu sahabat Nabi tabiin sing sholat katokan cekak. Bal-balan tapi ya. Nah, kalau seperti ini ya sudah. Kita nggo ketika kondisi darurat, darurat mau kan. Salah wong biasa rokok sukun kretek. Awam bisa non tambahane Awam. Awam. Salat katokan cekak, pas salat kok sawangane pupune dhuwure dengkul iku kena nopo? Rokok. Rokok. Wis meneng ae ngono ae. Ibu-ibu ngalim ngono ae. Tempe bengali. Lah piye muni rasa ora salat meneh malah perkara tok wis pokoke basyiru wala tunafiru ngono ae. Tapi nak kita wis keceluk kiai ono sing nyucep barang bangkune. Sing bebas sah ngono ae. Pokoke nak kita ya kudu luwih napa ikhtiar. Tapi itu kan masyhur ning kalangan ahli hadis. Nabi itu pernah inhasara fakhidhu. Jadi Nabi nanti jagoan Nabi Abu Bakar Umar ketok fauqa rukbah sidik, berarti wis kategori fakhid pupu. Makanya Imam Ahmad kan perdebatan halil fakhdu aurat apa enggak, karena Nabi pernah jagongan itu. Tapi itu kan fi ba'dil ahyan, kata syurahul hadis, problemnya itu kan fi ba'dil ahyan, hanya pernah terjadi. Karena pernah terjadi ya bodoh kan, kadang-kadang kiai alim kan ya cincing-cincing, kadang ya keduren, macam-macam. Makanya ini kan repot, kalau sudah madhab ini kan sudah, makanya kita apa ya? Makanya jadi wong alim rugi karena serut terus, pokoknya ruwet. Nek bayangno misalnya sing alim terus atine elek, ora umat dadi korban. Sing alim waras gak apa-apa malah golek sah wes. Demi umat apa? Wa nazala lan tumurun yauma Arafata ing dalem dina Arafah. Apa ama hajjatil wada'i ing dalem tahun hajjatil wada apa ayat al yauma ya isal ladzina kafaru min dinikum. Jadi berita gembira ya dawuhe pangeran al yauma ya isal ladzina kafaru min dinikum. Al yauma mulai hari ini ing dalem dina iki ya isa wis putus asa. Sapa alladzina kafaru, sapa wong kafir min dinikum saking agama sira kabeh. Mulai hari ini wong kafir wis putus asa, ora bakal yakin, ora bakal duwe keinginan iso ngrubah wong Islam dadi kafir meneh. Masyaallah. Mulane ditinggal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Islam ku aman nganti saiki mergo dijaga pangeran. Wis al yauma ya isal ladzina kafaru napa min dinikum. Wis masyhur. Pokoke agama Islam ku aman. Sing urip ning Inggris wae aman, meneh urip ning Indonesia. Sama aman, wis zaman Facebook dan. Mulane kula bola-balik ngawas kiai mati dek wedi Islam piye, tinggal Wali Songo ya Islam ya apik-apik. Padahal kita Wali Songo ora apik. Wali Songo. Tinggal Wali Songo ya. Mana tinggal kowe, ya, tambah apik. Lah, sing tukang mungli wis mati. Nah, malah kiai ini kowe kakean apa? Tarian apa? Wis biasa ya, Kang. Mergo agama wis dijaga Pangeran اليوم يئس الذين كفروا من دينكم. Lah, dawuh Sayyid Muhammad, kena apa kita darani tawasul mbek Nabi ku oleh. Mergo wong kafir setan iku wis قد أيس أن يعبد في هذه الأرض. Setan wis putus asa nak iso posisi disembah ning Mekah Medina. Jadi tuduhan Wahabi bahwa kita tawasul ning Nabi itu sama dengan menyembah Nabi, dawuh Sayyid Muhammad itu bohong. Bohongnya adalah zaman Nabi Sugeng wis dijamin bahwa gak ngarah setan duwe kesempatan dadekno makhluk disembah ning Mekah napa Medina. Artinya wis aman. Kenapa kita khawatir? Wis dijamin Nabi itu gak akan terjadi. Jadi paham ya? Sama seperti sekarang. Nah, cara Mbah Mun, ah, ono kiai dek tirakat ben dadi kiai, cara Mbah Mun bahlul. Ngaku mesti diurusi Pangeran, tirakati barang. Lha opo? Ini dalilnya gini, ki agama itu wis tamat, wis apa, sempurna maksudnya, tamat itu wis sempurna. Tamat bahasa Arab loh ya, ora tamat basa Jawa. Paham ya, mergo dawuh Allah napa اليوم يئس الذين كفروا من دينكم. Sampeyan iku kudu ya. Sampeyan saiki delok wae. Indonesia dulu itu Hindu dan Buddha, dari gak ada Islam sama sekali, terus ada Islam. Nah, ning Jawa lewat Wali Songo. Dari Islam minoritas, kemudian mayoritas. Dari umat Islam yang dipimpin Murdani, Sudomo, macam-macam. Sekarang jadi umat Islam yang memimpin. Saiki ku pejabat strategis non muslim aneh. Eh, jajal presiden kok non muslim, wangel kepilih. Nggih betul. Tetap angel. Jadi kok kayak apa kita? Kita di Indonesia kan nggak negara Islam, tapi golek bupati gubernur yang non muslim, nah asal saya masih nggak Papua lah ya, nggak Papua, nggak NTT kan, hanya Papua sama NTT yang. Terus nah, ning kono liyane tetep Islame ala opo wis ora penting, sing penting napa? Islam. Islam. Paham ya? Mergo wis napa اليوم يئس الذين كفروا من دينكم. Memang kudu iman, kudu percaya. اليوم ing dalem iki dina يئس wis putus asa sapa الذين كفروا wong sing kafir من دينكم saking agama sira kabeh. أن ترتدوا ento murtad sira kabeh عنه saking هذا الدين بعد طمعهم sawise kepingine wong kafir في ذلك أي في دخول الذين آمنوا لدينهم أي في ذلك أي في دخول الذين آمنوا napa في دينهم. Mereka pernah tomak orang Islam masuk kafir napa? Orang Islam ini lho ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون napa سواء. Tapi saat ini pun putus asa. لما krono perkara رأوا kang padha ningali sapa kufar من قوته saking kuwate Islam. Jadi wong kafir ya putus. Oh, putus asa putus asa. Saya pernah punya teman yang non muslim cerita ya, sidang-sidang di Vatikan tuh, Pak Bah. Dia pernah neliti di Vatikan. Sidang-sidang di Vatikan itu sudah bagaimana cara mengalahkan umat Islam. Sudah enggak cara mengkristenkan karena sudah jadi sampai ada sidang cara mengalahkan karena Islam itu gak terkalahkan. Jadi, ya bingung tenan apa ngalahno nanti di sidang dong, nanti dirapat. Ya bingung tenan. Nah, itu mulai pemain bal di sini, pemain bal itu nak poso ora oleh poso. Nak wis salat ora oleh salat. Saiki sing duwe wong Islam. Sing duwe Sulaiman Al Fahim Muslim. Saiki Manchester City di masjid, kenapa tidak adzan ning kono? Iku pemainnya nak Islam ya sholat ya jamaah. Di sini masalah. Dituku kope. Ya wes pemainan apa poso ya poso salat malah gak masjid. Dhisik pemain muslim ku kangelan. Saiki Zainuddin dadi pelatih. Zidane jenenge Yazid Zainuddin. Karena ilat Prancis dari apa? Zidane apa? Zidane. Ini wong turunan Aljazair. Oh, akhirnya lala yang barokah, juara champion macam-macam. Barokah. Lah, nggih kula nu nate maca sejarah Spanyol. Tulisan El Barca itu cek nganggo Al Barokah. Terus kena ilat Spanyol El Barca. Karena 100 tahun jadi negara Islam. Wong Mbah Mun nate rawuh teng Spanyol, salat teng Masjid Real Madrid. Teng Real Madrid ono masjid karena 100 tahun lah. Imam siapa, Ibnu Malik Al Andalusi itu pernah lama sekali di Terus Imam Qurtubi yang kitabnya saya baca tadi tak bela itu Qurtubah, Qurtubah itu Cordova, Cordova itu Spanyol. Terus Khawarizm yang menemukan aljabar itu orang Spanyol yang menemukan angka nol. Angka nol itu butuh ditemukan di sini wong. Mergo wong dhisik roe angka 1, 2 nganti 9. Nol itu fungsinya apa? Ternyata sebelum satu, misalnya setengah kan harus 0,5. Itu harus ada yang menemukan nol. Jadi, ini misalnya diarani masuk ning barat jenenge aljabar, no? Karena sing menemukan ini wong Islam. Nah, dulu wong Islam wis pinter gawe jabrul munkasir, misalnya di Faraid, di mana kan ada muwafaqah, ada mudakholah, ada apa-apa, wis biasa jabrul apa? Munkasir, bilangan pecah iso digenep. Jadi mulane kaya aja bodho nemen-nemen, cah yang rusak Islam itu. Kasus. Jadi napa? Kasus. Ya, zaman Sayyidina Ali Sugeng ini pun saged aul, padahal zaman Imam Syafi'i, Imam Sayyidina Ali itu pun saged napa? Aul. Padahal aul rot itu masalah faraid sing wis bulet. Jadi tiang pinter wong Islam itu wis luar biasa. Terus zaman Sayyidina Umar wis nalukno napa? Palestina. Padahal Romawi kayak gitu kuatnya. Mulane dengan posisi seperti itu al yauma ya'isal ladzina kafaru min dinikum. Nah, saat ini malah ketok. Donald Trump tuh benci umat Islam, tapi di orang Amerika tuh demo, demo bela umat Islam. Itu umat Islam gak terkalahkan di mana-mana. Ane kula suwun nggih, sing ngaji kula, sing seneng kula, aja geman gedeng wong Islam sing jabat. Wis ora cocok lah. Piye-piye ciri utama kemenangan wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna. Dulu ketika Anda dipimpin non muslim, kowe khawatir Islam diapa-apakan. Saiki Pangeran nuruti kekhawatiran kiai-kiai, wong soleh-soleh, pejabat do muslim. Sekarang pejabat muslim kayak cek kecangkeman nih, kok cek seneng nggak boleh kecang. Nah iya, zaman kita nyuwun sewu dulu dipimpin Nurdani, dipimpin JB Sumarlin kan do khawatir. Khawatir me sampean soleh dituruti Pangeran ya. Terus saya lala pejabat banyak yang apa? Lho, kok cek kecangkeman neh. Lha nuruti kowe cek angel. Piye-piye di antara ciri kemenangan itu wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna. Bahwa kita sudah tidak ngalami merasa nopo? Takut. Saya pernah ikut seminar internasional sama orang-orang yang kayak di Thailand, di mana itu Myanmar, kalau Myanmar kan punya apa? Marawi apa? Marawi ya. Kalau Thailand punya Phuket ya. Kalau yang Filipina punya apa yang dulu itu? Rohingya ya. Rohingya ya. Myanmar. Myanmar ya. Pokoknya itulah yang itu kan cerita pakar-pakar mereka cerita. Islam masuk wilayah Melayu itu bareng ke Rohingya, ke mana itu Marawi, terus ke mana itu Phuket, Patani, Mat kan bareng. Tapi umat Islam Indonesia itu gara-gara kiainya dua alim fikih cepet bikin kerajaan, ikut politik macam-macam. Sehingga kita tahu tuh ini waliul amri, kita tahu-tahu ini jadi waliul amri, kita mimpin negara, apa? Nah, yang di Thailand, yang di Myanmar itu udah milih tasawuf, gak ngurusin negara. Ngerti-ngerti sing mimpin non Muslim. Mengenai kalau suwon masih sampean khusyuk lah, itu juga. Makanya saya bilang, hati mulai tasawuf, tapi kalau fatwa harus pakai fikih. Ngono terus aku ngomong mau jarak rumah samu ngelindur. Paham? Jadi kowe ora kudu melok politikus, selain ra dadi ora bakat. Tapi kira usah gede, nak misalnya do menghindari kemudian sing mimpin non muslim itu ya bengok-bengok. Kayak kasusnya Patani, Thailand, Myanmar, mana tadi itu yang satu. Kulo nanti teng Bangkok, nangis tenan. Yang dikirim ke Patani dulu teman akrab saya, diskusi panjang lebar, ini nangis tenan. Di antaranya dulu karena menghindari kekuasaan, apa? Menghindari kekuasaan. Padahal janjinya Pangeran itu la yastakhlifan apa wa'adallahu alladziina amanu minkum wa amilus sholihat la yastakhlifannahum fil ardi. Kita pasti diberi khilafah. Meskipun gak HTI loh, khilafah ini kan pokok kasus semua. Kowe oleh gedeng HTI tapi aja gedeng bahasa khilafah, itu bahasane Quran la yastakhlifannahum fil ardi. Mulane kula nek gedeng ya iya iso ora cocok kok HTI. Setuju khilafah, waduh, iku bahasa sing aku bahasa itu orisinil, Pak. Orisinil. Nah, di antara kemenangan adalah janjinya Allah kita yang mimpin, kita jadi khalifah. Kemudian di antara nikmat lagi, kita nggak takut lagi karena umat Islam banyak, terus kita happy, tiap alun-alun ada masjid, pejabat ra solat sing isin saiki. Piye iki jajal? Kok kowe cek kecangkeman bangun cek angel lho. Iku hasud ta saking apike wong. Ini jelas ayat wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna. Rasa takut tuh hilang. Coba sekarang nyuwun sewu kamu, andekan kamu orang Thailand, susahnya kayak apa? Khauf. Dipatani. Itu mereka diskusi, Gus, rumusnya Pak Baha, kita ini terlambat mengapresiasi fikih tadi. Kalau orang fikih kan jelas, misalnya fatanya Fathul Mu'in. Ono calon lurah dolim, kowe soleh, wajib labu, kowe wajib kompetisi jadi lurah. Walau bibadzlil mal. Bahasa halusnya nyuap itu badzlul mal. Tak warai, basa halusnya wah, nyuap. Lah, perkara ini nak sing dolim tuku kira tuku menang semua. Dolim. Dolim, desa rusak. Nak sing menang kowe kan soleh. Kan mau rodok rusak. Ya nak rusaknya itu merusak kan, tapi napa? Lumayan. Rusak tapi rondo. Lah ya, Mu'in niku cek pinter e. Zaman Mu'in, tentu Mu'in ngikuti Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami mengikuti gurunya Zakaria napa? Al-Ansari dan seterusnya. Itu wajib ala soleh tolabuhu walau bibadzlil. Itu jelas ditulis di Kitabul Qadha. Orang soleh harus ikut kompetisi meskipun harus bayar. Aja bahasa nyuap. Pas golek no bahasa haluse nyuap ya apa? Tapi aja terus kowe ala-ala suam neraka. Yes, biasa wae no. Makanya kita ini butuh ngaji. Saya ulang lagi. Tasawuf itu boleh, tapi nggak boleh untuk fatwa. Kalau untuk fatwa nasibnya nanti kamu kayak di Thailand. Rohingya, Patan, ngeri. Coba sekarang Indonesia sama Malaysia. Malaysia sama, umat Islamnya tuh ambisius mimpin. Mahathir Muhammad terus apa. Wong kalau nate seminar tentang Malaysia. Di Malaysia itu ada universitas Islam antar bangsa. Indonesia kan baru sekarang mau dibikin. Karena mau ada universitas internasional. Kalau di Malaysia sudah ada mulai dulu. Kalau nanti diundang ke mereka. Kurang ora sampean kan ngundang kula. Kurang kenal ya kan. Itu di situ memang digodok gimana supaya umat Islam tetap memimpin. Padahal di Malaysia itu Cina dan Jawa dan Muslim itu sepertiga. Sepertiga Muslim, sepertiga Chinese. Indonesia kan Cina nggak sampai 10%. Masih gampang nggak mimpin di Malaysia itu sepertiga, sepertiga Chinese, sepertiga India Keling, sepertiga orang Melayu. Tapi gara-gara mereka pinter semua, Mahathir terus apa, Badawi, siapa, Badawi. Terus sekarang apa, Tengku Abdul Razak itu dibikin konstitusi, memang PM itu harus yang untuk restu raja. Udah, raja itu orang Muslim. Kabeh habis ini. Coba kalau mereka nggak gila syaukah, nggak gila kekuasaan, habis. Yang Cina di sana Jadi itu pecahan dari Singapura, Cina. Malaysia dari Singapura kan satu. Makanya nggih kula suwun, masih sampean tasawuf lah ora usah gede politik. Yes, biasa ya. Analisis secara ilmu, meskipun saya ya gak nyaleg, kan kula ya ora politik, kula ya mboten nyaleg, ya ora kepengin. Tapi ngerti ya, fikih saya masih waras, masih tahu. Fikihmu kacau. Kacau kan? Kacau, kacau. Gak apa-apa sampe nyalon ora asal dadi lho yo. Malah dadi mlebune bangkrut. Bangkrut haram kan. Jadi itu hebat Islam Indonesia. Karena dulu Wali Songo mulai pertama Sunan Ampel sudah inisiatif bikin apa? Kerajaan. Terus karena dia gak pantas kiai jadi rojo, ngongkon misanane sinten? Raden Fatah. Kalau nak ketoke misanan, apa nan mboten. Mergi bojone Brawijaya itu bulike Sunan Ampel. Berarti kan ambek Raden Fatah misanan ya, ibune misanan. Ya, yes, ana wong ndawan bahasa ana punane, tapi mestine untuk iril. Hari raro satu nih, iya urutan keluarga. Tapi apapun itu kan kita menghormati lah. Dulu Islam ini pernah dikawal secara politik juga. Ketika Sunan Ampel ya bikin kerajaan apa? Ampel Dinta, kemudian jadi Demak apa? Bintoro. Sampean saya ngomong begini itu sampean kroso nek ketemu wong Thailand nangis tenan. Eh, jajal ya, masjid ra duwe, opo ra duwe. Duit setelah dipaksa lah Muslim internasional harus dilindungi. Rohingya itu nggak disiksa karena dipaksa oleh Indonesia. Indonesia sekti tenan. Indonesia hebat. Diawasi ke Indonesia terus dikawal. Nah, itu yang terjebak di sana dijupuk bro. Bosnia pertama merdeka yang ngaku itu Pak Harto, yang bikin masjid itu Pak Harto. Masjid di Bosnia jadi Masjid Soeharto. Indonesia konten terang. Alhamdulillah. Pak Karno itu kurang Pak Karno nih. Itu dia ke Uni Soviet, dia mau kalau diberi hak ziarah makam Imam Bukhari. Oh, dibangun makam Imam Bukhari. Jedinge ning kono jeding-jeding Putin, mergo sing bangun Putin. Jadi bar Pak Harto Putin. Piye gitu? Wong Indonesia itu. Kondang wong Indonesia. Makanya susah ya. Sekarang pun orang hormat betul sama Indonesia. Lah kowe gara-gara mau nuruti hasud, ra entuk salam template, proposal ditolak terus gede. Modele iku anggere gak untung terus. Allah karim, muga sepuro. Tapi nak terus-terusno kelakuan ngono iku abot di sepuro. Lah iya, wong Allah wis buktekno janjine وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. Dan rasa takut Anda diganti rasa aman. Kita semenjak umat Islam terpelajar, yang menguasai bisnis, menguasai politik, kita kan aman betul. Tapi pejabat sowan kiai. Wedi tenan. Malah kiai sing kakean tomak. Repot. Tapi ya ora salah kan, normal, ngawur. Wong normal. Tomak iki napa? Normal. فَلَا تَخْشَوْهُمْ mongko aja wedi sira kabeh ing kufar وَاخْشَوْنِ lan wedi sira ning ingsun. الْيَوْمَ ing dalem iki dina أَكْمَلْتُ nyempurnano ingsun لَكُمْ maring sira kabeh دِينَكُمْ ing agama sira kabeh. Ya ternyata iki lho sempurnane agama. Agama kuwi wis agama Islam wis tak sempurnan. Manane أَحْكَامَهُ. Tegese pira-pira hukum-hukum din وَفَرَائِضَهُ lan pira-pira fardu-fardu din. Jadi ketentuan dalam Islam sudah selesai. فَلَمْ يُنْزَلْ mongko ora den turunno بَعْدَهَا sause هَذِهِ الْآيَاتِ apa حَلَالٌ ketentuan halal وَلَا حَرَامٌ lan ora ketentuan apa haram. Setelah ini sudah ada lagi ayat tentang halal. Tinggi intine iku kula suwun jenengan kudu seneng fikih. Soal kritik ya gak apa-apa lah, asal masih ilmiah. Piye-piye agama ini dianggap sempurna setelah penjelasan halal haram selesai. Padahal halal haram itu urusan fikih. Ya kayak tadi lah yang saya contoh tadi. Anda secara tasawuf bilang senyum itu sunat, senyum ibadah, oke. Tapi harus ada yang ngomong fikih untuk apa? Nak senyumnya mau ngerayu apa dijak selingkuh ya haram, harus tegas. Paham ya? Harus menyisakan kayak ngaji gini, hukumnya piye tegas. Niatnya gak dari masalah apa cari ilmu? Nak loro-lorone ya 50-50. Oh, coba mau ngaji ku ibadah lho kok sik. Rai-rai ngene iku ya ora mesti. Kayak kudu apa? Lha contoh gampang masjid lah. Masjid tuh gon sujud mesti apik. Jare sapa cara fikih ana masjid ضرار. Masjid apa? Nyatane ya ono masjid tandingan. Nah, jajal lah wis saiki di masjid ala Aswaja. Terus pojok desa masjid ala HTI utawa ala MTA kan arang ngamuk. Tapi mbak arani ضرار ra mesti wong padha Islami. Paling adu statement sampai ora. Makanya kita harus ngomong, piye hukumnya dua masjid? Nah, Gus Afif takoki sejenis apa enggak? Kalau sejenis oke, kalau enggak ya. Kita tetap butuh fikih karena kita kita akan menghadapi sekian sekian masalah. Gitu. Misalnya hukumnya nompo duit proposal. Kita harus ngomong. Untuk apa? حَظُّ النَّفْسِ apa manfaat tenan? Ora ono santrine jebule digelembung. Ono survei nyileh santrine wong. Repot. Mbok gedhingi wong anyaran mulya kok mbok gedhingi. Mbok halalno yo. Wong barang haram kok mbok halal. Cara tasawuf gampang, aja buka wadine wong. Bar saya kira ono hukum no. وَأَتْمَمْتُ lan nyempurnano ingsun عَلَيْكُمْ ngatasé sira kabeh نِعْمَتِي ing nikmat ingsun. بِإِكْمَالِهَا kelawan nyempurnakno iki agama. وَقِيلَ lan didhawuhno بِدُخُولِ مَكَّةَ sebab mlebu Mekah آمِنِينَ hale sentosa kabeh. Tapi وَقِيلَ, وَقِيلَ nu jarene sempurnane agama sakwise Kanjeng Nabi naklukno napa? Mekah. Nah, iki jelas dhaif, kaul ini apa-apaan. Mulane وَقِيلَ, قِيلَ isi تمريض ku dhaif. Ya sempurnane agama ya agama halal harame selesai. Mekah itu kan bagian kecil dari Islam. Islam kan seluruh itu di dunia. Memang kita katakan Mekah Medina itu sentral Islam, tapi ya tidak juga, seluruh dunia ini butuh napa is. Nah, kita darani Mekah segala-galanya berarti kok sholat ala Mekah itu terus mbok jadi master. Nah, Mekah ra ono kunut berarti kunut salah, master ra kunut. Wah, ning Mekah ra ono wiridan berarti wiridan salah, mergo ning Mekah ra ono napa? Kabeh bid'ah, ora iso kan. Yang sempurna itu hukum. Sekali Nabi mengatakan wiridan itu sunat, ya akan sunat إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ meskipun ada daerah tertentu yang enggak wiridan. Tapi kowe meskipun sering wiridan darani wajib ya geblek pisan, ora wajib kok, Mbok. Wajib. Mana kula seneng kados pondok teng Sarang, teng Anwar, Lirboyo, kula teliti. Angger sholat padahal sing imami pun Mbah Mun, yo separuh wiridan, separuh miring. Wah, itu bagus tuh, cerminan fikih. Jadi karena kalau wiridan semua nanti dikira fardu ain. Kalau tidak semua kayak Wahabi anti Anti wiridan. Anti wiridan. Bagus lah, tadi sing bubar anggapnya wong pinter. Penjaga konstitusi kesunatan. Karena ngerti nak ra wajib, Dilakoni. Ya ini. Kula nate jamaah teng Lirboyo berkali-kali juga. Dia tak teliti. Ternyata saya punya teman yang dokter di Uzbek, di daerahnya Imam Bukhari. Itu yang persis seperti itu di Uzbek. Karena diduga abahnya Sunan Ampel Ibrahim Samarkandi yang di Tuban itu orang apa? Uzbek. Di Uzbek yang ngono, Gus. Sak masjid. Sak masjid itu separuh wiridan, separuh enggak. Jadi sing dasinan, sing sibuk-sibuk yang langsung buka. Separuh ya wiridan. Jadi itu jangan anggap itu ketepaan, itu orang-orang yang pinter semua. Jadi sing wiridan ya wong pinter. Karena ayatnya kan loro. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا terus واذكروا الله كثيرا satu. Jadi فانتشروا ya ono separuh. Sing واذكروا الله كثيرا ya. Jadi terus cara kula itu peradaban yang harus kita jaga. Lha kula, lho kula umpama wong kok do ora wiridan, kula wiridan. Tapi nek sampean wiridan kula ya mboten. Ya, karena saya penjaga konstitusi tadi, penjaga umumnya wong ora wiridan, Gus. Kula wiridan. Tapi nek umumnya do wiridan, kula mboten. Tapi kan kula kiai tapi eling Pangeran terus, ngawur. Masya Allah. Lha ndak wiridan ora kok terus ra eling. Wong kiamat wa udah. Eling Pangeran pak ngawara junubi jadi ngawur padano. Makanya kan kita bingung, Gus. Contoh gampang itu begini. Ya, tak contohno nggih. Imam Syafi'i itu pernah mengatakan Laits أفقه من مالك. Rungono ya. Al-Laits أفقه من مالك. Imam Laits bin Sa'ad luwih pinter masalah fikih tinimbang Imam Malik. Padahal Imam Malik itu gurunya Imam Syafi'i. Tapi di Bukhari itu Imam Bukhari lebih sering menyebut Laits ketimbang Malik. Masyhur. Sopo sing ora ulama sini Laits bin sini? Sa'ad. Karena dia itu peneliti, peneliti ulung. Imam Malik kan ngendikan gini, jika أقوال رسول الله itu kita tidak tahu maknanya, maknanya مضطربة, maknanya nggak jelas. Kita melihat أحوال أهل المدينة, kita melihat perilaku penduduk Madinah. Karena yang bisa menafsiri أقوال رسول الله adalah أحوال أهل المدينة. Sehingga makil 5 kilo أهل المدينة. Karena Nabi doakan اللهم بارك لهم في مدهم وصاعهم dan sebagainya. في كيلهم. Pokoknya orang Madinah itu spesial bagi Nabi. Karena peradaban Nabi itu dibangun di Madinah. Sekarang pertanyaan saya begini, saya setuju pendapatnya Laits. Misalnya kita ini kan kiroahnya Asim min riwayat apa? Hafs. Hafs punya guru Imam Asim, Imam Asim punya guru Abdurrahman As-Sulami. Abdurrahman As-Sulami ini ngaji sama Sidina Ali. Sidina Ali hidupnya di mana? Di Kufah. Di Mekah yang katanya منبع الوحي, ternyata kiroahnya itu minoritas. Karena di sana hanya sahabat biasa, namanya Abdul bin Sa'ib, bukan sahabat akabirus sahabat, bukan sahabat papan atas. Makanya di kitab-kitab kiroah أصح القراءات سندا Asim. Mergo tok Sayyidina Ali bin Abdul bin Mas'ud. Yang dua-duanya hidup di Kufah. Terus Abu Musa al Ashari dan Mu'ad hidup di Yaman. Rumah oke. Nah, Khalid bin Walid hidup di Palestina. Dibantah Imam Malik kan disurati Laits bin Sa'ad. كيف تقول بأن أحوال أهل المدينة أشد ngene kok disurati وإن أصحاب رسول الله تفرقوا في البلدان dan semuanya membawa ilmu dan أحوال رسول الله. Kenapa kamu takhsis Madinah? Harus kamu cabut fatwa itu. Dia ngono Imam Malik. Tidak bisa. أصحاب رسول الله تفرقوا في البلدان. Sapa sing ora alime Ali bin Abdul bin Mas'ud urip ning Kufah. Amr bin As urip ning Mesir. Sebutkan sekian. Gak ojo geman kowe dadekno Islam fokus ning Madinah. Imam Malik yang muni ngono. Imam Malik dia tetap, saya tidak akan memperbandingkan Madinah dengan kota lain. Aku tetap yakin Madinah itu فوق كل البلاد. Jadi Imam Malik gak apa-apa ora urusan keyakinan ora apa-apa. Masalah Madinah أفضل البلاد gak apa-apa. Tapi nak syarat ra oleh. Karena tadi coba orang Kufah tok Nabi ternyata lebih cepat. Coba sanate Ibnu Katsir tok Nabi bertele-tele. Ibnu Abbas uripe ning Taif, rungokno iki. Ibnu Abbas uripe teng Taif. Akhirnya Imam Mujahid ngaji Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ngaji Mbak Zaid bin Sabit. Muter. Wong Mekah kok tok Kanjeng Nabi muter karena yang nempat di Mekah nyuwun sewu sahabat kelas kedua ketiga. Sementara sing urip ning Kufah jauh dari Mekah Sayyidina Ali, papan atas. Abdullah bin Mas'ud. Artinya Imam Laits mengingatkan Imam Malik, kowe ora usah ngono, ora dadekno Madinah master, Mekah master. Piye-piye ashabu Rasulullah sing papan atas banyak yang enggak di Mekah, banyak yang enggak di Madinah. تفرقوا في البلدان.